Jangan boros ya Dik ya. Iki ora perkara kowe sepiro akeh leh mung layakno dhuwit ya Cak. Iya iki lho sing jenenge boros utawa wit kunci. Wit kunci sing isih enom ngene iki biasane enak digawe jangan utawa sayur. Ngene iki nek ngrajang dibuak bonggole terus diirisi kaya ngene. Ayo njajal ana sing wis tau mangan purung jangan iki. Ning daerahku ngene iki anane ya musiman Cak, setahun sepisan matuk rendengan. Ngene iki mau tuku lho Cak, segendel 5.000. Ape tak jangan lo deh, dadi iki bumbune bawang brambang kunir kencur jahe, dong jeruk tumbar jinten kemiri. Terus langsung tak bendrae, lanjut ngirisi lombok. Bar ngono iki godhokan boros wis empuk dadi tak entas ae. Biar banyu adem terus langsung diremet-remet ya Cak. Lanjut numpang nompreng kei lengo sithik terus oseng-oseng lomboke. Bar ngoseng-oseng lombok iki langsung bumbune tak jegurno pisan. Dadi iki lodehku bumbune gongsonan Cak. Bumbune nek wis wangi langsung jegurno santen karo godhokan boros mang. Nek wis bar aja lali dikei bumbu ya Cak. Uyah gula micin roiko, tambah ladaku karo terasi sithik. Ben tambah mantep iki tak jeguri iwak panggang. Ambune kok suwedep ngene Cak. Jangan kuwis mateng siap go lawas seke. Iki jangan boros ya Dik ya.